Monggo, Bapak sugeng kiri, ya, Ibu. Regu regeng hamrebowo risang teman tersarimbit pedak saking palenggahan pinapak sang subo manggolo arso jengkar tilar pawiwahan kinara paket mulati wahyuning jodoh tedak jelek ngampil aparan rugbi kinarubyuk para repojo putri sahigo putri domas so jengkar hangat daton binayang bayang simo kemanusane lir duwane kabagian arso nglang-lang dawono nglang-lang ilangane langen ramyang-ramyang katongton kenyore hanuk semengsasi tondo wis kasipatan wahyudek jodoh jatpiko hamrebowo handayani waroto sang hyo kang samyo hanjenengi kadya antuka gempalane nugraha lebdo reh wileting beksa lampah rentoyo anut rarasing wirama hanggung kendel tindak sapecak mangi sapecak tumuleh tansah kadriya marang tembene wirisuda ayo cinta agak kesini dong. Aku tak segera ya. Kang Mas, kamu sudah siap? Sangat siap. Oke. Okay. Tapi kudu duit. Siang pantoro ratri mong eling manis ati ubayane bisa anduweni marang sang dia sulaksmi ke nada wong ayu gung ye tombo susatro ning batinku awang bagus antep no rasa atimu tresnaku tu senajan ngarungi banyu segera tresnaku ra bakal sirna senajan nyawa oncat sokoroko wis tresno ra bisa Vega Nada juga ada Krishna Audio. Krishna Audio. Mitra Media Shooting Production. Ada Irfan Studio. Siang Pantor. Ratri mong eling manis ati
sedayane bisa nduweni marang sang Dyasu Laksmi. Butin goyang dong wong ayu tresna mungkin naryo tombo susatro ning ba bosku bareng PK Nada kita Krishna profesional audio kita Fitra Media Production. Ada PK Nada spesial buat Anda. Siang pam ratri mong eling manis ati umbayane bisa anduweni marang sang Dyasu Laksmi. Siang pantoro ratri
upayane bisa anduweni marang sadya sulati. Thank you.
gos-gosan. Wis wetenge jembling sak ngono gedene gak petok gos-gosan. Iki ora petok, ora perkara jembling. Perkara apa? Nek saweran. Entuk sarah alhamdulillah. Wis nek saweran perung. Pinaring iki engkang Amin. Sing punika Mas nggih. Nggih. Niki laladan saking pundi Mas pengiringipun? Lah. Heeh. Pengiringe wis mantuk. Nggih, niki tamu saking tenang wong kene iki. Dulu tamune cek akeh. Beda dari yang lain nggih Mas nggih. Niki alhamdulillah Sekar Arum Tata Rias menampilkan sebuah reog. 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 Thank you.